Nggih, cek diinget-inget ibuke niki benjing nyugane badhe sunat nyun ditanggapaken. Ya CCS. Oke, terima kasih. Nggih, pun supaya lho Bu nggih Pak, niki yugane nyuwun kula lho nggih. Awas ngene atik nangkep yo. Iku dadi saksi. Saksi itu mandi. Mandi tenan iki gak dituruti wae. Iya. Tak enteni iki mang ora rene-rene lha kok teko jebudus. Peri-peri rungokno